Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng nginjing anak-anak. Hari ini kita sinau basa Jawa, yaiku tembang dolanan. Minggu wingi awake dhewe sinau pengertian tembang dolanan. Ya. Apa ayo? Tembang dolanan yaiku tembang sing dinyanyekake gawe bocah-bocah cilik. Contohnya tembang dolanan iku wingi wis muni. Saiki ana telu. Sing pertama, mentok-mentok tepuk puno kawan jaranan. Sing pertama ya, mentok-mentok. Tembang dolanan mentok-mentok. Tembang dolanan mentok-mentok nggambarake mentok sing duweni sifat males utawa keset. Nanging nilai karakter ing tembang iki yaiku bocah-bocah supaya ora duweni sifat males lan duweni usaha. Bocah-bocah uga duwe rasa percaya diri. Saiki rungokno tembang dolanan mentok-mentok iki yo. Ayo belajar nembang bareng. Saiki sing nomor 2. Tepuk puno kawan. Mulai ya. Tepuk puno kawan. Di esem-esemar, di sigar-sigareng, di petruk, dibuka ciluk bagong. Ulangi ya. Tepuk puno kawan. Di esem-esemar, di sigar-sigareng, di petruk, dibuka ciluk bagong. Selanjutnya nyanyiake lagu jaranan.
Aja lali yo cah, tugasnya digarap ya, diinteni karo Bu Sakti. Ana link di bawah ini. Terima kasih. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.